Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Masak-masak guys. Ini sudah pagi. Ape rica-rica. Rica-rica ayam. Mas. Iki di sak piro tambahine apa wis? Iki beras kok kidul nek sore nggone Mbah. Bae, ora jeruk. Iki beras nggone Bu E, sakmene kae kok nggone piye? Terus iki dikongkon wae nang Mbah Kem, Mak E, Mbah Sumini. Beras, guys. Panen. Engko didedekno sitok. Ning kene ku terus dikekne ngarep. Terus ya. Apik beras e. Nanti sore yang ngambil. Kene jeruk. Putih kulo. Semateng guys rica-ricane. Dik Peri ayo jam mandi, sarapan. Rica-rica. Wis. Ditetekno siji ben gak kangelan. Nggowo ben gak ewah, guys. Nah, sing telu kae penting dhewe. Iku ngono ngomehno. Mae, Mbah Kem ambek Makni. Cemplung no ngono ae. Oh, dhuwure ya. Nek nguling ora. Ngobot nek arep. Baru. Mbah Kem. Makne. Wong telu. Wong anune panen. Wis kok ngarep. Iki tok. Taleni, Mas. Tak mulai tak ada resep pisan, Mbah ni sitok. Makne sitok. Bahkan si tok ini enggak ini beras jeruk ya gue tak ke hobi jeruk mah mau warna jeruk ya iya sih enggak tak kayak tas enggak menanyok enggak ini kita rusak ini mau sak-sak ini sih sak-sak tak duduk jakat sampai udang sak-sak tak dulu anak-anak pangan abut ya abut ya Lang beras apa dek? Dak anak rawe ke lo mbek 10 anak 35 iwah. Iwah. Sing ngomong mbek 10. Wae Martin ki mang gak anak piro? 10. Martin 10 ya mang. 10 mesti. Oh iya. Njuk mam kowe.
Sarapan sik, guys. Iya, sik dirambuke nanti kuwi. Oh, tangi turu njuk mangan. Heh, kono ta semua. Wis tak ngatek. Pemirsa iki kali iki Mbak Isma ape pulang. Wis nginep sewengi ning kene pemirsa. Lha lepokno kono. Suket ana to. Ajo kepokan. Helmku kae ning kono. Mundur ya. Lho kacamatane ter? Kuwi engko dicalengi. Ya, kowe. Kuwi kendel lho Pak Kabe. Nas duk metu lah uang. Wah, duwe. Pakne yo. Ngono terus e. Gawakna kok tas e kok. Kabe bisa kira ngapa. Ampang. Nang tok ae sik lho kuwi ana nalon. Sendale kek arep ae. Abot. Lho, sapa ora? Ireng no. Bono. Bono kuwi jenggo anjane. Rodok kendoni jane, aja mengkengkeng ngono kowe nek naleni mangok. Ke sing seten. Mang naleni ne para kendur rak yo, kendur. Gak brodol. Salim sik wit. Salim. Lho, gak peri tengah ae ya. Lha ki engko tas e nang ngarep. Tas e mangke nek. Lha iya. Maksude peri. Eh, nang Salim kakung, duk e. Hei, doe, doe sik. Eh, kuwi tase cilikne to kok anu. Sik, oh, Mas, kok tak kon wedi syuting ka lho. Nya, syuting ya. Ya Rene tak gek thumbnail. Sik sayang sik, baleni. Aduh, awas saya. Tak gek thumbnail doe ka lho. Bener ya, senaka lho. Ojo ambil buke lho ya. Ambil buke buk anunya tak melahirin anak ini. Suting nong ini mas, cekling ini mas. Tanganem ojo, Jadi mana ini tadi? Canggih masak do montar ini. Kuih aneng kena. Wilono kono. Aku tinggal karena waktu nyakal yang dia berkandalan. Nyakal. Enggak kandalan. Lunyu, jalan apa lo le? Barutan marani. Barutan. Lunyu. Nek nek mbah espal iki. Hah? Tak bakal nang mbah kok. Bakal bakal bu, bakal di standare. Lho, lagi sendale tak endi? Ayo sandale iki lho. Boleh entong kalau nak kene. Malas sikit, guys. Entong lagi. Apa pak? Lo, ngono anu pesan. Larangnya bayani. 6 likur rewu.
THR ya. THR. Wis teko omah. Motore dilapi rusak. Ya dibalekno. Iki wis diisi pul mang. Soalnya nyak montore wong ki berasnya tak udah nih. Tok ngene wis dadi pati tali. Wow. Oke, peri. Ki montore berarti balekno. Beri manjuk jajan kok Indomaret loh. Barang gue nek dolanane. Tak terno mae sik. Mak, nek di wae. Mae. Kok iki beras bu eh. Ya Allah. Sik ngono tak sik. Aku ngapa yo nek. Ya. Bahkan ya dikei mani ya dikei panen tarai ya sone beras pak buat tarai buat terima kasih ya san kok dikei sama lah orang orang popo aku tak beras aku terima kasih ya aku sehat panjang umur sekilas dari dekah gane beras guys soalnya panen buat kamu main gobok gobok sak kayak bahkan kok mani orang gue popo pemirsa. Terno ndang kalong bu rasa ngene ae wah nih di wong e ma kok delik eh syuting adus tak mani guys wah di syuting adus wong e gak. Iya, lah. Oke. Dikei beras, Bu. Eh, ya ampun, kok dikei wong nomor iso ngekei popo. Aku terima kasih. Muga-muga ya panjang umur. Sikine akeh. Ayo, amin. Muga-muga sehat selalu, Bu. Ya Allah, ngono kae grunak. Kok dikei? Iya, panen, Mbah. Sampe yang ngekei beras saiki saiki. Nyilak montore Mbak Eni iki ora apa-apa. Lah ya, lah engko mbake mule piye aku ngono ne jo. Mule ki apa mak kok ki apa ne? Beras saithik isone beras panen. Oh, mbake panen. Mbake panen. Kok gak nambah kemi makni ngono. Mule ki le mbake kemi. Mbake. Ya lah ya. Wis ya ya, lah gek mlebu ki lho mang aku. Alah ya. Tak ning nggone makni. Tak ning ngene makni, guys. Isone yo. Ning ndi? Engko tuku leh korek ae pira leh. Lho, lha piye lah kowe iki? Ya gegero ngangkat beras bu helm apa? Lali kabeh. Mbah pokoke ndi, Mang? Meja. Lho wong ning meja kok iso keri, mas aku nek ning amben ngono keri. Piye leh? Dilingin ini ngopo? Rokoknya keri guys. Assalamualaikum guys, di mana kamu? Mak? Iya dong, kok sekolah mah? Mak ini nih? Tapi pun kayak rasa nih gue. Walah iya, iya lamanan do apa ki? Kayak beras bu. Ya Allah Gusti. Aku sih kayak bu. Masalah. Pas panen do. Panen. Dia semua tuh kayak beras. Mbak Mesa aku kayak bu ya bahas. Sak sak. Eh apa? Beras. Atur semua. Wah kayak men. Bukan sapi rok wi. Bu bu es nakerno. Paling lima gelu. Ya nek nek limo dek ya. Ngabot kok. Atur semua kalau bu eh ya. Mungkin bukan antar parit dipanengi lancar gembong leroan ya. Sing sawah tengah di dol, sing sawah untuk akeh mbak untuk
Alhamdulillah. Ya ampun lah ya. Mbok iki jenenge iki sapa lek aku? Mbok jenenge Bapur Wati. Jenenge kok asik. Jenenge iki akeh. Sing kae Dayem. Wah, wah, wah. Dayem iki Purwati. Engko mangan jangan menir. Lah, klamen ya. Iki lagi mlebu. Nah, aku mulih kenapa iki mang gak melok ning gone mbahku kono sing tumireng. Kenapa? Pak e budal dhewe lah, APD ini anak-anake wis kewengen. Ning kono kan adoh den, ku nek kuburan wengi piye? Pas aku meng tamu, kula nuwun. Sopo cah? Lah aku lagi bar tak rasani. Gimana Mbak Isma paling mulih engko sore aku ngono. Lah nyelak montore wong aku ngono terus rasa menak nentu mirang lah aku Pak Erono di mau gue juga melok lah merai mas masku sepedu mulai dek seperti yang sepedu pak bu ening gue nih matur nuwun ya si kayak iya tuh alat tiga isak mau nak kayak mak mana nih do kau ngumpul ini ke yo foto foto ini ini yo yo mana foto nih atau rata jadi parani jadi orang tua ya jadi orang tua ya orang tua si enek mana pinen lagi mau cara gue motor dia malah nginep guys sampai rong dino rong dino kok seminggu juga yo paling rong dino bar gosong asik gue emang ngapain mampir bangi yo ra iso mampir mereng go beras sak. Beras. Iya lah, lha wong mbokne aku sak rasa gedhe. Wis padha mak e, Mbah. Heeh. Lha matur nuwun ya, mbok kasih ya. Nek didang Mbak sesuk, mbok tak gawe lontong e. Wek lontong, Mbah.